kanthi rasa sejatining rasa kang tumunung ana kiblat Allah Subhanahu Muhammad Rasul. Kanthi bebutane tekad disambaran kula sedaya kagum kaprasto ing Dharma Gusti. Kira ayuning seni liya kang adiluhung. Seni liya kang bisa kanggo tontonan lan tutunan. Ingsun hanya seni saged karo kang mangsa ana pinawu. Kang beneng sak telenging ati kang dadi panggere urip kang dadi Allah. Bangsaan iki ngalih dhewe. Wejangan kita Nur Muhammad kalau iman kang sampurna sawet dunya. Dunya ora akhirat. Kanthi putra pepujaning marang Gusti Kang Maha Agung. Uga tansah para masyarakat rubuh siman anggone ngembang yagya pengajian akbar mengawali tahun ajaran baru 2025-2026 FI Maghrib Ma'arif Bahrul Ulum bisa nyiptake para generasi kang bermanfaat, generasi sing bisa nuwake duwe tepo tuadane marang agama lan amin amin amin. Duh Gusti kang Maha Agung kanthi gumelar seniriok kang adiluhung bisa tanpa rahayu lestari bumi seni reok padha amin amin ya rabbal alamin. Matur suwun dipun aturaken dumateng panjenenganipun Makmur. Mugi-mugi kanthi doa panjenenganipun saestu beto ati panjenengan lulung nipun lapangan ingkang menika dados lapangan ingkang bermanfaat dan kemaslahatan. Allahumma amin. Sing